sing numpak sepur asepe metu dhuwur tiwas ajur mumur yen urip ora diatur baleni ayo baleni yen numpak sepur asepe metu dhuwur tiwas ajur mumur yen urip ora diatur yen numpak motor asepe metu ngisor urip ana donya kudu sugih andhap asor yen numpak becak asepe metu telak aja guyu ngakak yen urip lagi kepenak yen numpak andong asepe metu bokok aja plenggang-plenggong mengko mundak kaya grandong ngejeng-jeng jangankan kok salat sunah 1000 rakaat tarawih 11 utawa 23 niteni imame kok imame sapa lho lek nek imame kok surate ndek-ndek kek cepet ngono ya teko tapi nek surate dawa-dawa kek suwi ngono malah golek masjid liya lho sik lumayan golek masjid liya kadang-kadang ranyang kok wong kene ya enek sing tarawih ra tau nyang nggih enten gak dosa ngono kuwi lho ora tarawih niku dosa napa mboten ya ora dosa wong kuwi sunah kok justru maido wong ra tau tarawihan kuwi dosa ngono lele tuwek barang wis ora tau trawean blas ya opo ngono omah to lek lah wis sing maido iki malah dosa wong ora trawean ki ora dosa lho ora trawean niku ora dosa cuma ora entuk apa-apa rugi dong ngono ya Allah nuwun sewu maka manfaatkan waktu hidup dengan sebaik mungkin swarga tansah mengolah wangi monggo Semar dicawesake kanggo sapa wae hadirin rahimakumullah lho niki kula jenengan sedaya niki sawaya-waya sedo. Lah jenenge sedo niku sing ngetutne wonten 3. Nggih napa mboten? Napa sing ngetutne 3 niku? 1 bandane, 2 keluargane, nomor 3 ngamale. Sing nomor 1 kalih sing nomor 2 niki ora selawah sing ngetutake dumugi ning akhirat tapi balik mulih. Nggih napa mboten? Sing keri mung 1 nggih menika amal kesaenan nek mung trimo bondo alah sawah ombo mati ora digawa omah gedhong mati ra digendhong bojo ayu bojane sing nemu bondo donya mbok mobil tumpakan mewah kaya napa kemawon niku ngeterne malih ya mung teko kuburan tok mari mayate dipendhem ya dijak mulih lho karo ahli waris pemene jenenge keluarga anak bojo ora ana sing gelem ngetutne ibu jenengan cinta kali garwane Bu tenan niku nggih hidup semati seiya sekata oh nggih ya Allah niku umpamane garwane jenengan sedorin jenengan dipendhem bareng wong loro buron Bu ya nek ra mati bareng ya wegah mbak sehat ada sok dipendhem bareng apa maneh bapak-bapake Pak jenengan riyen ngendikane omah gendeng disaponi abot enteng ayo dilakoni sabaya lara sabaya pati sabaya mulya bareng wekti bato-batobat kaya ya niku garwane jenengan umpamane sedo riyen ngoten nggih jenengan nggih ngancani teng kuburan sak terus ya Pak oh kondur Pak oh bila kau mati ada rondo menanti ya Allah bondo keluarga balik mulih sing ngancani amal kesaenan maka lakukan perbuatan baik nalikane urip teng alam donya salah sawijine ojo pisan-pisan ninggalake ibadah wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun dan tidaklah kuciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku among kanggo ibadah dateng Gusti Allah ibadah niku ya mung ana loro nglakoni perintah ngedohi larangan wis kuwi tok anji wong urip niku gelem nglakoni perintah Allah larangane Allah disingkiri yakin selamat donya nganti dumugi ning swarga amin Allahumma
Amin ya rabbal alamin. Tapi dunia niki pancene nggon-gonane godho, wa mal hayatud dunya illa matal ghurur. Dunia kesenangan yang memperdayakan. Dunia itu tinggal pilih. Mau jadi orang beriman kek, mau jadi orang durhaka kek, ahli surga kek, ahli neraka kek, tekek kek, terserah awake. Hidup itu pilihan kok, nuwun sewu. Mau seperti semut yang mati dalam kenikmatan atau seperti lebah yang bermanfaat untuk sesama. Mau seperti semut yang mati dalam kenikmatan, maksudnya napa jenenge semut niku senengane barang legi. Mula ada pepatah, ada gula, ada semut. Kok wedang kopi, wedang teh, wedang jahe kok legi. Oh, ora aku ki ngomong. Biasane banyu legi niku senengane semut. Masa nemu balik kok gak sopan. Ngombe-ngombe kaya ning Tayuban ae. Mbok yo sing sopan ngono kuwi karo mubalek kek wedok pesek enome sak penake dhewe. Ngombe-ngombe. Mbok sing apik. Monggo Mbak Risma mik. Boten Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wedang banyu legi niku senengane semut. Lah semut niku karepe anggone nyicip legi. Niku sedhithik mboten purun karepe saakeh-akehe. Mula nek nyicip nang nggone pinggir enggak gelem. Akhire ana gelas kok banyu legi cemplungi karo semut. Tapi semut lupa rasa manis itu ada di dalam air. Kapasitas semut itu terbatas. Lah tapi mergo nek semut niku serakah pengen menikmati rasa nikmat sebanyak-banyaknya. Ya Allah, akhirnya wetenge nganti melembung, kapasitas niku overload, akhirnya bledos mati. Tapi nek semut bledos ya ora ngono kuwi suarane. Oke. Lah kita juga demikian. Urip ning alam donya kok hubud dunia, terlalu cinta dunia. Sing dipikir mong donya tok lali urusan akhirat. Banyak orang zaman sekarang gara-gara pengen mendapatkan kemuliaan duniawi, berbagai macam cara dilakukan. Nggih napa mboten? Wal-wal ngedual ora peduli haram halal. Mbok sepatu mbok sandal, mbok plasi mbok trepan, mbok gulem mbok bantal, mbok kodhok mbok kadap, pokok ra konangan kalau diuntal mulane nyengkal so nek mati kial-kial. Alhamdulillah gitu. Nggih naudzubillah. Tapi jenenge wong urip ki sapa lho sing pengen urip susah? Mboten enten. Kabeh wong niku mesti uripe pengen seneng berumah megah, bermobil mewah. Itu tujuan banyak manusia. Uang berlimpah, pakaian indah. Itu tujuan banyak manusia. Makanan dan minuman yang serba lezat, santapan yang selalu dicari, rekreasi yang mahal serta memikat, hiburan yang selalu dinikmati. Makan minumlah, senang-senanglah dalam pesta kehidupan dunia. Tapi ingatlah, gunakan fikir bahwa pesta pastikan berakhir. Ora selawase. Lho berarti wong Islam niku pun ndak oleh sugih, Mbak. Sing ndak ngolehi sapa? Nek perlu kabeh wong Islam niku kudu sugih. Muga-muga wong Islam Madiun Magetan kabeh sugih. Sugih sing manfaat, sing barokah selawase. Amin Allahumma amin. Sing penting anggone golek maisha, anggone golek rezeki aja sampai ketutan barang haram. Patus rezeki sing halal supaya ora ndadekne masalah. Wong kadang-kadang golek rezeki halal mawon, kadang-kadang ndadekne masalah. Nggih napa mboten? Apa meneh golek kanthi cara sing ora genah, bisa jadi malah nekakne musibah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Rumah tangga keluarga pengen ayam tentrem, ojo pisan-pisan anggone maisha nyambut gawe niku ketutan barang sing haram. Karena apa? Yang kita makan masuk melalui aliran darah. Niki pengaruh terhadap karakter sifat watak manusia.
Mula nuwun sewu, panjenengan pengen putrane solih-solihah akhlake sae, keluargane ayam tentrem bunga, anggone golek rezeki kudu sing halal, aja sampai ketutan barang haram. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Napa melih niku ingkang nembe ngandhut utawa sing sik Joko prawan persiapan pernikahan, masa depan pengen duweni momongan solilan solihah, mulai dari sekarang sing didahar anggone golek gawean niku kudu sing halal, aja ketutan barang haram. Karena apa? Janin di dalam rahimnya seorang ibu niku prosesnya sebelum menjadi segumpal darah dan segumpal daging itu berawal dari nutfah. Nutfah niku napa? Nutfah ki ya nutfah air mani. Iya. Lah iya. Jadi sebelum kita menjadi alaqah segumpal darah dan mudghah segumpal daging, niku awal muasalnya adalah dari nutfah. Nutfah kuwi ngono dadi berkumpulnya antara sperma dan sel telur. Lah itu dari saripati-saripati yang dimakan oleh calon bapak dan calon ibu. Mula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku maksum resi mboten gadah dosa. Atine apik, akhlake nggih sae, atine resik gak duweni penyakit ati. Tapi ten napa? Badhe nglampahi Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi teng Masjidil Aqsa sik dadak dioperasi dhisik karo malaikat Jibril. Dibedah dadane, didalaken atine, disuceni kanthi toya Zam-Zam. Kenapa? Kamu kok Kanjeng Nabi mboten gadah penyakit ati? Karena Kanjeng Nabi pernah berada dalam rahimnya seorang wanita yang bernama Ibu Siti Aminah. Berarti pernah berada dalam rahimnya manusia lain dan juga pernah meminum ASI dari selain ibunya. Jadi wong Arab niku gak ada tradisi bayek lahir niku boten langsung dipun susoni piyambak, tapi dipun padosaken ibu susu. Termasuk Kanjeng Nabi niku dipun padosaken ibu susu lintu. Termasuk salah satunya dari ibu susunya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang pertama itu adalah budaknya Abu Lahab yang bernama Suwaibah. Lah niki lho, Kanjeng Nabi pernah menikmati apa yang terjadi, apa yang ada di dunia. Pernah berada dalam rahimnya manusia, pernah mengecap ASI dari perempuan lain selain dari ibunya. Pramila wedi ketutan ingkang boten sae, saderenge sowan dhateng ngersane Gusti Allah atine Kanjeng Nabi disuceni rumiyin. Napa melih kula panjenengan sedaya monggo niki sing dosane pirang-pirang, napa sing didahar anggone golek gawean kudu ngati-ngati, aja sembrono, aja sampai ketutan barang ingkang haram. Sing halal supaya ndadosaken barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Nalikane pikantuk nikmat manfaatkan dengan sebaikmu mungkin. Salah sawijining seneng sedekah jariyah, aja dadi wong sing cetil. Mana koso malumin sedaqatin bayasal. Tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan sedekah, melainkan bertambah dan bertambah. Wong niku aja wedi melarat. Ya Allah, medhit kok mergo wedi melarat. Lho Gusti Allah niku sugih. Ora ana ceritane wong melarat krana sedekah. Tapi wong seneng sedekah niku sejatine wong sing sugih. Lho tapi tangga kula iki lho Mbak, enten lho jenenge mangan asline ya kekurangan. Wong kadang-kadang niku mawon wis pokoke uripe susah Mbak, tenan susah. Penggaweane niku ya Allah, mung bak napa niku golek rasokan niku lho Mbak. Engko didol kilonan ngoten Mbak. Lah duwite kilonan niku dienggo uripe saben dinane niku mun kadang-kadang kurang. Tapi tiange niku seneng sedekah. Lah napa wong sugih niku kuwi asline wong sugih tapi macak melarat ngono tok. Soale jaman saniki kebanyakan malah waliane. Mungkin apa mboten? Dandane pirang-pirang, mobile akeh, motor ya jlentrek-jlentrek, sandangane ya mening-mening. Ya Allah, wedha ya kandel, lambene ya mblenger abang. Nggih awake ya seger, gelange wae teko sikut, kalunge gwedhi driji 5 ali-ali kaya tesi kupinge barang yo. Jan giwange barang ya
medhi. Tapi medhi tera karu-karuan ngutangi wong wae nganaki kok piye. Wis disaur sakan bungane ngono kadang-kadang sik diungkit-ungkit kok kowe ra utang neh yu nang aku. Nek ra tak tulungi sampeyan sing nulungi sapa lho. Niku asline wong melarat ning macak sugih. Wong kene yo eneng model ngono kuwi. Wonge ya teko. Ya alhamdulillah. Oh kudu ngabang. Ya Allah. Alhamdulillah rawuh muga-muga sapa ngerti mulih kok ngaji dur mari. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Nalikane sugih aja dadi wong sing lali, seneng sedekah amal jariyah. Lah niki ndi wau lho, maka kita berusaha menjadi orang yang takwa. Takwa tak qaf wawu tak tawaddu qaf qanaah wawu wirai tak tawaddu rendah hati. Dadi wong niku aja sombong, ndak kena dadi wong niku sombong. Nggih napa mboten? Sombong niku iso nggugurake ganjaran kan rugi, leres napa mboten? Sing berhak sombong niku Gusti Allah. Menungso kok sombong lah ra patut blas. Kita hidup itu apa yang kita miliki dan nikmati kita hanya sekedar hak pakai, bukan hak milik. Nggih napa mboten? Maka apa yang diberikan Allah kepada kita manfaatkan dengan sebaik mungkin. Jadilah orang yang seperti lebah yang bermanfaat untuk sesama. Lebah niku yang dihasilkan madu itu baik untuk kesehatan. Wong urip niku ya ngono tawaduk yang rendah hati, memanfaatkan nikmati Gusti Allah, dimanfaatkan sebagaimana fungsinya sesuai aturane Gusti Allah. Nek duweni bondo kata, yo manfaatno urip dengan hartanya, seneng sedekah, seneng tetulung. Nek dadi pejabat, yo menggunakan jabatannya, menggunakan kekuasaannya, dadi pemimpin sing adil. Nggih napa mboten? Langke nalikane wong duweni kekayaan, nalikane duweni kesenangan, duweni ketenaran, ya merangkul, jangan menjadi orang yang terlena. Tapi nalikane dadi wong ora duwe ora usah cilik ati. Wala taqnatu min rahillah, aja putus asa saking rahmate Gusti Allah. Jadilah orang yang seperti lebah. Sebab ngendikane Kanjeng Nabi, khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik orang adalah yang memberi manfaat bagi orang lain. Kados dene nuwun sewu, panjenenganipun almarhumah Mbah Yai Maimun Zubair ngantos ngendikan, semut niku umpamane kok ana ning jeroning wedang kok jelalah kok sik urip, jenengan purun ngentasaken semut niku dewa akhire semut dadi slamet. Niki berarti termasuk jenengan khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik orang yang memberikan manfaat. Ngerti watu ning ngone tengah ratan itu kok punya potensi nggawe kesandunge wong utawa iso nibakno wong. Akhire jenengan purun nyingkrihne watu niku ndek wau supaya ndadekake wong liya niku selamat. Berarti jenengan termasuk khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik orang yang memberikan manfaat bagi orang lain. Ngoten. Nanti kita ini tawaduk, rendah hati, sombong ndak patut. Zamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing sombong pun juga dibinasakan. Abu Lahab, Abu Jahal sombong. Zamane Nabi Musa alaihi salam, ana raja dupeh digdaya, dupeh kuwasa, ngaku Tuhan, ngaku Gusti Allah, njaluk disembah. Nggih napa mboten? Kuasane ra karu-karuan, tapi nyatane juga dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tenggelam di laut merah tertelan badai. Sinten niku? Raja Firaun. Qarun maune gak duweni apa-apa. Jaluk sugih ditulungi kali Nabi Musa, diijinaken kali Gusti Allah. Dadi wong sing sugih tak tertandingi, tapi akhirnya lupa diri, akhirnya dibinasakan dening Allah Subhanahu wa taala. Ora nyiso babar blas, ditenggelamkan. Umpamane mangkane kok ana wong kok nemu dhuwit, nemu harta ngono kok saka duduk lemah, jarine menemukan harta karun. Mergo ancene di sing sugih ra karu-karuan niku Qarun yang dibinasakan, dihancurkan, ditenggelamkan dening Gusti. Makane tanti wong niku aja padha sombong, ya Allah.
mobil sitok kredit rong lunas we kemaki. Ning tangga gak nyopo karo dulur gak akur. Ra patut sae. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayu gantengi rupa sugih bondo dhuwuring pangkat derajat sing disawang Allah ati ingkang sae lan ngelampahi amal kesaenan. Dadi wong ki aja sombong, ora duwe. Allah niku sing maringi nikmat dhateng ngene kula panjenengan sedaya. Allah yang membolak-balikkan kehidupan manusia. Nggih napa mboten? Maka kepala ini kedudukannya ada di atas, tempatnya kehormatan. Tapi ketika sholat, kondisi rukuk, kepala, punggung, dan bokong itu harus sejajar rata. Maksudnya apa? Di hadapan Allah semua makhluk itu sama. Tapi ketika sujud, bokong ini manggone nang tengah, apri bokong ya pangga dilunggoi. Kepala niku panggone di atas, tempatnya kehormatan. Nek ditempeleng sing duwe sirah mesti ngamuk. Nggih napa mboten? Nggih, nek duwe bokonge diceblek apa meneh sing nyeblek bojone. Ngono ki malah ngalem. Ngapa demek-demek malah ngono. Kadang-kadang nek diceblek wong liya kuwi ngono sih ana toleransine, tapi nek sirah sing ditempeleng mesti ngamuk. Nggih napa mboten? Kepala tempat kehormatan, tapi nuwun sewu ketika kondisi sujud, kepala tidak boleh lebih tinggi daripada bokong. Maksudnya apa? Derajat manusia Allah lah yang menentukan dan menitipkan. Hidup itu seperti roda yang terus berputar. Saiki mu melarat mengko dadi wong sugih. Saiki sugih dadi mengko dadi melarat. Nek Allah ngersakne kun fayakun, jadilah mulo terjadi. Semudah membalikkan telapak tangan. Mulo dadi wong niku jangan suka merendahkan orang lain. Bisa jadi yang engkau rendahkan hari ini, yang engkau hina-hina, suatu saat yang akan ditinggikan derajatnya dening Gusti Allah. Aja ngece karo wong ora duwe, raja brana yen mati ora digawa, bebasan urip mung mampir ngombe. Ngono kuwi dawuh simbahe dhewe. Dadi uwong aja rumangsa bisa, dadi uwong sing bisa rumangsa, dadi wong becik sing ngerti kebeciane. Ngono kuwi dawuhe Pak Lurah kene. Bu Lurah. Sing numpak sepur asepe metu dhuwur, tiwas ajur mumur yen urip ora diatur. Baleni. Ayo baleni. Yen numpak sepur asepe metu dhuwur, tiwas ajur mumur yen urip ora diatur. Yen numpak motor asepe metu ngisor, urip ana donya kudu sugih andhap asor. Yen numpak becak asepe metu telak, aja guyu ngakak yen urip lagi kepenak. Yen numpak andong asepe metu bokong, aja plenggang-plenggong mengko mundak kaya grandong ngejeng-jeng. Yuk ngamen. Ndak kena sombong menungso niku. Lho sugih melarat niku di hadapan Allah sama, rakyat pejabat podo. Yang membedakan hanyalah iman dan takwa. Nggih napa mboten? Ya beda Mbak, nek wong sugih iki kan uripe penak, uripe mulya. Lah wong urip niku namung sawang sinawa. Lho wong sugih lho Mbak panganane enak-enak Mbak. Nek wong melarat iki kan dadak kadek mikir to Mbak sing dipangan apa Mbak. Nek wong sugih ngono sing dipangan turah-turah Mbak nganti bingung Mbak arep ngentekne sing endi. Enake panganan wae lho sepira nuwun sewu. Wong sugih sing dipangan enak Mbak, gek larang-larang regane. Lah larang panganan lho metune ya padha. Apa pe napa niku sing dipangan ki regane larang terus metune Mas batangan ya ora. Lho, padha ae lho apa sing mangan ki wong ayu ngono. Kayak wong ayu entute wangi ya ora. Jenenge entet ya mokno ae. Sami. Lho, kula kali jenengan ki padha, nggih napa mboten? Iya sing metu saka menungso sing apik apa lho ora nek blas.
Metu saka mripat ya blobok. Metu ka kuping ya kopok. Metu ka irung ya umbel. Metu saka lambe ya iler. Padha ae. Sing apik malah kadang-kadang ngene kewan niku lho apik nuwun sewu. Iya luwak ngono. Sing metu saka silite luwak malah didol teko luar negeri regane payu. Larang pisan. Kopi luwak ya, Pak ya. Tapi doyan Pak jenengan. Doyan lho piye jan menungso iki. Saka silite pitik niku lho ya Allah. Ora ana sing nolak. Malah jarine apa sumber protein lho piye. Ndok za ampun. Mari enek ndok turah loro renek sitok le goleki ra karuan. Rumah saku seno loro kok kari sitok ki semangan sapa lho. Wis kok silete pitik. Ilere manuke regane yo larang kok piye to. Walet. Walet iki kan larang regane. Ilere walet tuh larang ira karu-karuan. Ya Allah, 1 kilo itu pernah mencapai harga 32 juta, guys. Ilere manuk. Jajal ilere awake dhewe klumpukno 1 kilo. Sapa sing gelem nuku 32 juta? Ndak ono ya Allah. Keringete awake dhewe niki lho kalah karo keringete kewan. Nuwun sewu. Kewan niku, kidang. Kidang niki keringete wangi lho. Ya natos ngambung kidang. Tak kira tahu ngambung kidang. Kidang niku ambune keringete wangi, tapi mboten sedaya kidang niku keringete ambune wangi. Dadi Nabi Adam menika rumiyin nalikane medal saking swarga, diusir kalih Gusti Allah mergo kena kasus. Kan Nabi Adam kan tahu kena kasus to. Hah? Iya, kasus Poldi niku lho. Lah nggih. Kok kasus es teh piye to? Buah koldi kok es teh gitu. Goro-goro buah koldi akhirnya Nabi Adam niki kasus ditokno diusir saking swarga. Mandhap wonten donya Nabi Adam niku kan sedih. Sedihnya Nabi Adam niku goro-goro nggih selain terpisah dari istrinya yang tercinta nggih menika Ibu Siti Hawa. Nabi Adam diturunkan di tanah Mesir, Ibu Hawa diturunkan di tanah India. Oh, dadi yo sedih mboten kanten-kantenan. Lah niku anggenipun berpisah kali Ibu Hawa niku ra setahun 2 tahun, bahkan hampir 200 tahun. Dhewe ra ketemu bojo, pirang dina ngono wae ngelu kok. Kangen pol ya Pak ya. Aku ditinggal haji sesasi karo bojoku awakku adem panas ya Pak. Nabi Adam niku terpisah dengan Ibu Hawa kurang lebihnya 200 tahun. Pramila Nabi Adam nangis tobat nyen pangapura dhateng ngene Gusti Allah. Napa tobaté Nabi Adam? Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamuna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna nana minal khasirin. Niku tobatin Nabi Adam. Nabi Adam niku sedih malih karena boten saged nderek tawaf malih kalian para malaikat wonten Baitul Makmur. Dadi rumiyin menika Nabi Adam nalikane dateng ngene swarga, kulinane niku nderek tawaf kalih para malaikat. Malaikat iku gadah panggonan tawaf. Dateng ngene swarga mriku jenenge Baitul Makmur. Nabi Adam kulinane nderek tawaf para malaikat. Lah mergo Nabi Adam menika kena kasus akhire dipun andhapaken wonten donya kalih Gusti Allah, mboten saged nderek tawaf malih kalian para malaikat. Nabi Adam niku sedih. Sedih banget. Sedih banget. Sedih banget. Akhiripun napa? Enten kewan ingkang manggihi Nabi Adam alaihi salam. Hewan yang pertama kali manggihi Nabi Adam terus ngibur Nabi Adam ngantos dados kanca sejati. Niku kidang.
Kidang niki lho ngibur Nabi Adam, nyolot rono nyolot rene, munyer-munyer kados nari nika. Nabi Adam seneng atine. Kidang niki diceluk terus dilus-lus ngaten kali Nabi Adam. Dilus-lus kali didongakne, ya Allah Kidang, aku sedih kok awakmu teko lho Kidang ngibur aku. Matur nuwun ya Kidang, sliramu gelem ngibur aku. Tak dongakno ya Kidang, awakmu sakan anak turunmu uripmu selawase Kidang bakal barokah. Duh. Kok melu amin? Anu dadi niki ceritane ndek Nabi Adam ki ngomong karo Kidang. Ngelus-ngelus Kidang karo ndongakne, Kidang matur nuwun ya gelem ngibur aku. Tak dongakno ya Kidang, awakmu sakan anak turunmu uripmu barokah selawase. Tambah banter iki. Dumateng para kidang-kidang sedaya. Ya Allah, mantun Kidang niki dilus-lus kali didongakne Nabi Adam. Keringete Kidang niki ambune malih dadi wangi. Niku ngantos sakniki. Keringete ambune wangi didol gram-graman, regane larang. Bahkan wanginya dari keringat ini di salah satu dari wewangian yang disukai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku jenenge turunane Kidang Kasturi. Dadi minyak kasturi niku saka keringete Kidang lanang Kasturi. Lho niki lho mangkane dadi menungso niku ndak kena sombong, nggih napa mboten? Nggih, apalagi dalam kehidupan kita bermasyarakat. Jangan kula panjenengan sedaya niki rumangsa jumawa. Ngapunten, menungso niku enten sifat ingkang dadosaken guguring ganjaran. Salah satunya apa? Keras hati. Nek dikandani angel rumangsa paling bener. Iblis niku nek nggodha menungso dijak maksiat kok gagal total, mula menungso niku didadekake sifate keras. Jumawa, sombong, rumangsa paling bener, rumangsa paling pinter, rumangsa paling alim, rumangsa paling sugih, rumangsa paling kuwasa, rumangsa paling sregep-sregep wong ibadah dhewe, rumangsa kaya wis nyekel kuncine swarga sehingga rela merendahkan orang lain. Enten apa mboten ngoten niku? Urip niku nek pengen ayem tentrem, ayo monggo hidup itu saling menghormati dan saling menghargai. Terutama kita harus bisa menjaga lisan, kudu iso njaga omongan. Ingat, lidah itu tajam, bisa menghancurkan sebuah hubungan yang terkuat sekalipun. Wong niku nek gak iso njaga lisan, bisa merugikan diri sendiri. Mula kudu iso njaga ilat dengan sebaik mungkin. Kalau kita merasa belum bisa memberikan manfaat kepada orang lain, paling tidak jangan membuat sakit hati orang lain gara-gara lisan kita. Ucapan maaf tidak mengembalikan sebuah keadaan. Nun sewu, ibaratnya gelas niku nek pecah, dikembalikan bisa, tapi tetap pasti ada bekas retaknya. Nggih napa mboten? Mungkin sudah saling memaafkan, tapi yang namanya bekas itu tidak bisa hilang. Mungkin akan terus diingat. Makanya hidup itu harus saling menghormati, saling menghargai. Gusti Allah dawuh dhateng Nabi Dawud alaihi salam, berapa banyak orang yang aku bisukan lisannya ketika menjelang ajal tidak bisa mengucap kalimat syahadat, karena ketika masa sehat dia suka membuka aib saudaranya. Kata tok zaman sakniki kados ngoten niku, kuman di seberang tampak tapi gajah di depan mata, di pelupuk mata tidak kelihatan. Wong urip niku kaya dene Semar. Lho niki lho hadrohe jenenge Semar. Lho lah iya. Ki Lurah Semar Badranaya, nyang apa kok jenenge Semar? Soale Semar niku tansah mesem wis ora samar. Ngapa Semar iki kok tansah mesem wis ora samar? Ya wis ora samar babar blas atine tatak. Mergone nyang apa? Semar niku gambarane mripate ngriyip. Mergo mripate ngriyip mangkane lambene tansah mesem. Loh, berarti mergo ora ketok ndelok ora ngono kuwi. Karena apa? Yaitu tadi, tidak suka melihat keburukan orang lain karena merasa dirinya sendiri juga banyak kekurangan.
Mula Ki Lurah Semar Badranaya niku drijine tangane sing tengen drijine siji ndulit maju papat mara ning awake dhewe. Niku Semar niki pengeling-eling kagem kula panjenengan sedaya. Lho, wong niku aja gampang maido. Lah kados ngoten niku kudu iso dijaga lisane kanthi sae. Lah makanya Semar ya kuwi mau karena tidak suka melihat kejelekan dan keburukan orang lain, karena merasa dirinya juga banyak kekurangan dan kesalahan, makanya wis tansah mesem ora samar. Mula jenenge Semar. Urip niku kula jenengan sedaya ya ngono. Ingat orang lain punya keburukan, kita juga punya keburukan. Orang lain niku gadah salah, awake dhewe ya duwe salah. Kita punya lisan, punya hak untuk berbicara, tapi orang lain juga punya lisan untuk berbicara. Kita punya perasaan, punya hati, orang lain pun juga sama punya hati, punya perasaan. Awake dhewe niki nek gak kepengin dijiwit aja sok seneng jiwit, yen gak pengen dilarani aja sok seneng larani. Tapi mau bagaimanapun juga manusia itu tempatnya salah dan lupa, punya potensi kepleset lidah, juga punya potensi besar berbuat kesalahan. Sing penting nopo, jangan lupa meminta maaf dan juga terus introspeksi dan memperbaiki diri, berusaha untuk tidak mengulang hal yang sama. Sebabnya nopo, pertanggungjawabannya berat, bukan bagaimana perlakuan orang lain terhadap kita, tapi bagaimana perlakuan kita terhadap orang lain. Nggih napa mboten? Urip niku ayo monggo menciptakan suasana yang penuh ketentraman dan kenyamanan, dijalin hubungan silaturahim ingkang sae. Lho niki ayo monggo menjalin tali ukhuwah Islamiyah sing rukun, ngaten lho, aja tukaran gegeran, cerah agawe bubrah, teguh agawe santoso. Napa melih niki pilkada wis bar, ndek beda pilihan, sing wis ya wis. Sapa sing menang kuwi wis takdire Gusti Allah. Rasa gegeran yo kudu trima. Manusia punya rencana, wong Gusti Allah sing nentokno. Allah mau, manusia tidak mau, yo panggah dadi. Allah tidak mau walaupun manusianya mau, yo panggah gak dadi. Nggih napa mboten? Sing penting ki menang aja umuk, kalah aja ngamuk, ngono. Apa sih mbok keploki? Menang aja umuk loh. Yang namanya jadi pemimpin itu berat pertanggungjawabannya loh. Wa aufu bil adinal ahda kana mas'ulan, janji adalah hutang, besok dimintai pertanggungjawaban. Berat sekali. Ngantos Sayyidina Khalifah Umar bin Khattab niku mergo gak iso mimpin, ora iso nyenengake rakyate, merasa berdosa yang luar biasa. Ketika suatu malam beliau melihat nasib rakyatnya, niku turun langsung nenggone daerah ningali sedaya rakyate. Ketika melewati omahe Mbok Rondo, lho bengi-bengi kok dereng sare, kok krungu bocah cilik nangis didodoki. Ternyata putrane niku dereng maem 2 dina. Karena apa? Tidak ada yang bisa dimasak lho Bu. Kok dereng sari putrane jenengan nangis enten napa? Badhe tilem niku dos pundi? Kula niki wetenge luwe, anak kula jane nggih luwe, tapi sing kula masak mboten enten, mula anak kula nangis. Lho mboten saged dahar. Lho napa mboten enten sing saged dimasak? Mboten enten apane sing dimasak. Lho napa mboten angsal saking pemerintah? Apa? Entuk apa? Jainto apa-apa. Suami saya sudah mati di medan peperangan membela Khalifah Umar bin Khattab. Tapi apa balasannya Umar bin Khattab kepada jandanya orang yang sudah berjuang dengan dirinya di medan perang? Gak diperhatikan. Kamu kok dihadapi wong rondo niki Khalifah Umar bin Khattab. Tapi Khalifah Umar bin Khattab diceluwathul kaya mbok rondo niki wau. Khalifah Umar bin Khattab itu pemimpin yang biadab dia. Sing dilono yang meneng rak. Dia tidak memperhatikan nasib rakyatnya. Kalau niki rondo anak kula akeh nangis gak iso mangan. Mergo napa? Tulang punggung saya, suami saya sudah mati di medan perang. Bagaimana dia bertanggung jawabannya Umar bin Khattab itu? Umar bin Khattab pelenggang, inget-ingetan karo sing ngeterne. Karena waktu niku patroli Umar bin Khattab niku kalih panjenenganipun Sayyidina Fadl bin Abbas kalian Sayyidina Abdullah bin Mas'ud.
inget-ingetan rok wong telu plenggong perasaan ki Khalifah Umar bin Khattab ki perasaan ki wis tak dokne kabeh perasaan ki wis cetha wis genah ngono kok ana sing ra kenduman ki dintet sapa piye to ki ya Allah. Pada akhirnya Khalifah bin Khattab niki ngeten Bu, Mbak Rondo, panjenengan rantau sekedap, kula tak wangsul. Badhe teng pundi? Kula badhe mendhet gandum kersane panjenengan sagedhar. Akhirnya Khalifah Umar bin Khattab pulang disusul kalian Sayyidina Fadl bin Abbas kalian Abdullah bin Mas'ud. Lah dugi griya Sayyidina Umar bin Khattab niki mendhet sakarung gandum niku dipikul dhewe. Dipikul teng pundake Sayyidina Umar bin Khattab dhewe kamangka khalifah niku cara saiki presiden dipikul dipanggul dhewe. Abdullah bin Mas'ud kaget lho khalifah kedahe kula niku sing manggul senes menjenengan boten pantes jenengan manggul gandum kados ngoten niku monggo kula ewangi kula mawon ingkang manggul niku gandum sakarung. Jawabane Khalifah Umar bin Khattab dos pundi? Sing tak panggul iki dosaku, kowe gelem ngijoli ngenteni dosaku. Iki dosaku iki. Mergo saya membiarkan rakyat saya kelaparan. Pemimpin macam apa aku ini? Ngoten. Akhirnya dipanggul dhewe, gelem ngijoli. Nanggung dosaku iki lho tapi kalau gelem. Ya Abdullah ya plenggang-plenggang mbok dosaku akeh kok karo mikul ngene wong liya. Panjenengan mawon mboten napa-napa ya ngono. Akhire diteraken piyambak kali Khalifah Umar bin Khattab Mbak Rondo. Assalamualaikum, bukane lawang waalaikumsalam niki gandum sakarung kagem panjenengan. Muga-muga niki saged manfaat kagem panjenengan kalih keluarga nggih Mbak Rondo. Ngoten. Mbak Rondone jawab, "Alhamdulillah ya Allah, jenengan dados siyang kok sae temen. Kenapa kok Khalifah kok seneng jenengan? Kok malah dadak Umar sing dadi apa?" Ngono. Kok jenengan sing ora dadi lah kok kae sing dadi. Lah ya piye ngono ketoke pemimpin jarene wong alim. Tapi kono rakyat blas gak merhatekno. Sedangkan pejabat di samping-sampingnya warak kabeh. Wetenge melentis kabeh. Rakyatnya keluar barang ya Allah, matur nuwun lho, matur nuwun. Borondo jeng-jeng niku enten dum-duman teng ngene pemerintahan mriku. Sembako, bansos. Dugi nggih. Oh, jeng-jeng enten dum-duman bansos nggih. Gratis. Dugi nggih, dugi. Dugi mriko nggih. Oh, siap. Tenan isu-isu Mbok Rondo wis ngantri nika. Bansos niku sing nunggone sing arep ngendum niku Khalifah Umar bin Khattab dhewe. Tapi Mbok Rondo ni panggah gak sadar nek wong kuwi Khalifah Umar bin Khattab. Oh, teko ngarepe Khalifah Umar bin Khattab lho, sampean kok nang kene. Lho jebule jenengan ki ya wong pemerintahan to. Nggih gawean kula nggih teng mriki niki. Lho, sampean pembantune Umar ta? Ngono. Sik dikira pembantune Umar. Ya Allah, gratis ngene iki alhamdulillah kenduman. Matur nuwun sing kathah lho. Biasane kula niki kliwatan tok jeneng didata tapi ra entuk. Lah iya, nggih, soalnya niku biasane malah sing gak kecatet jenenge tapi kenduman. Kamu kok ya ora buta, lah sing buta malah kliwatan tok. Matur nuwun lho, matur nuwun ingkang kathah ya ampun. Sampeyan kok apik eran dadi wong, dadi pejabat sing jujur nggih. Dadi pemimpin sing apik, aja kaya Umar bin Khattab. Lho ngono. Cek diwelingi jare aja kaya Umar bin Khattab. Abdullah bin Mas'ud sing semremet ya Allah, mbok rondo mingkemo. Lho, ngapa aku kok mingkem ngaku ngomong jujur? Jujur apa? Sing mbok lokno wit mau ki lho, sing mbok omong wong ning ngarepmu. Sapa sing ning ngarepku? Wis tak omong Umar, ya kuwi Umar bin Khattab. Yo kisinan dhewe. Ya Allah, ya Allah. Mula ciptakan kehidupan sing ayem lan sing tentrem ngoten lho, dadi pemimpin, dadi pejabat niku abot tanggung jawabe gede. Tapi abot tanggung jawabnya dadi pemimpin niku mboten namung mimpin negara tok, ya mimpin rumah tangga, mimpin keluarga, termasuk mimpin awake dhewe niki ya abot tanggung jawabnya dateng ngersane Gusti
Gusti Allah. Menang aja umuk, kalah aja ngamuk. Lho kuwi wis takdir kok. Nek ra pengen kalah yo gawe kompetisi dhewe. Karena setiap kompetisi ada menang, ada kalah. Nggih napa mboten? Ayo rukun aja gara-gara beda pilihan dadi tukaran. Malah teman akhirnya dadi lawan ra entuk. Ora nek gunane babar blas. Sing tak guyu kadang aku bingung ya apa to Senin dhuwur wis rangkulan. Antarane sing menang karo sing kalah iki padha-padha wis entuk bayaran. Lho seneng ngisor rek panggah tukaran lho entuk mopo. Pedho ning ngene ratan Assalamualaikum salam. Siji muni setan, siji ngene demit. Lah wong loro berarti ndruwo kabeh ngono kuwi. Senin dhuwur wis bayaran sing ngisor tukaran entukmu apa seneng kena ning aja nemen-nemen tapi nek gethik ya aja banget-banget ngoten lho nggih napa mboten lah iya nek duwe utang ya panggah nyaur dhewe wae lho kok bingung lho sing apik ngono guyub rukun sing apik perbedaan itu adalah sesuatu hal yang wajar hidup itu harus saling menghormati setiap perbedaan apalagi bermasyarakat sifat karakter watak itu kan beda-beda nggih napa mboten ada orang itu keras, enek wong niku lemah lembut, ana sing senengane guyon, tapi ana sing anteng, tapi ya ana wong niku kena diguyoni, ya santai ngono los, mbok dilokno kaya apa, mlebu kuping tengen metu kuping kiwa, santai bro. Tapi nggih enten wong niku gak kena dijak guyon, baperan, nggih napa mboten? Maka hidup itu sing paling penting pertama ya kudu iso njaga lisan. Monggo urip guyub rukun sing apik. Rukun niku kaya dene driji niki lho. Driji 5 niki rae nek padha kuwabeh kok bentukane kaya jempolan ya ora mening. Tapi mergo beda-beda dhuwure, ya cilik gedine akhirnya malah dadosaken sae. Nggih mboten? Lho rukun kaya musik mburi niki lho. Muhadroh wingking niki lho. Lho beda-beda bentuke, beda-beda tugase, beda-beda suarane, lho ana kendange, ana kibote. Hah? Kok swara ngalor ngidul iki piye to? Lho niku hadrohe banjarine niku napa keplakane antarane satu kok kepelaan. Hitungan antara siji karo sijine niku mboten padha. Tapi nalikane muni bareng nganggo irama dirungokne kuping niku ya penak. Ini namanya kerukunan ngiringi sholawatan yo nyenengke ati leres apa mboten Tahirul qalbi naqiyun dzakiru lillah al mustafa safiyun shalla alaihi Allah akhlaquhu wa sifatuhu subhana man sawwa wa qudwati wa habibi wa da'watun najah ya Rasulullah ya Habiballah faktub lana nalqahu nad'uka ya Rabbah Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim ya Rabbi salli alaihi ya Rabbi salli alaihi ya Rabbi salli alaihi salawatullah perbedaan yang akhirnya membentuk satu keselarasan sehingga tercipta sebuah keindahan wis wong rukun niku penak-penak nggih napa mboten nggih rumah tangga kok rukun golek rezeki yo gampang Allahumma makane rumah tangga niku sing rukun ibu ridhonya istri terletak pada suami dadi sementing suami ora ngongkon maksiat niku wong wedok wajib taat nanti pamit nggih Bu. Suami juga begitu, ojo cetil karo wong wedok, Pak. Rezekine ben banter. Ojo nyawer sinden, nyawer penyanyi, ngene banter nyawer bojo ora tau. Lho oleh ae nyangoni liyane nyawer ki oleh. Sing pentinge bar ngekeki bojo akeh niku ora masalah ya Bu ya. Belanja kurang skincare ra tau nukokne malah gawe glowinge wong liya. Oh bojo ra ning omah. Lah ning ndi bojone? Oh ning ngene Singapura. Loh rumah
tangga niku nek rukun, golek rezeki niku ya gampang. Soalnya napa? Gusti Allah niku seneng rumah tangga sing rukun. Ngapunten lho, ning ngene kitab Fathul Izar jenenge kumpul karo keluarga, kumpul karo bojo, sak jam guyonan. Itu pahalanya lebih utama tinimbangane salat sunah 1000 rakaat. Lho. Sapa sing tahu salat sunah 1000 rakaat ngacung? Oh, jangankan kok salat sunah 1000 rakaat, tarawih 11 utawa 23 niteni imame kok. Imame sapa lho, Lek? Nek imame kok surate ndeng-ndeng kek cepet ngono ya teko. Tapi nek surate dawa-dawa kayak suwi ngono malah golek masjid liya. Lho sik lumayan golek masjid liya kadang-kadang ranyang kok. Wong kene yo enek sing traweh ra tau nyang nggih enten. Gak dosa ngono kuwi. Lho. Ora traweh niku dosa napa mboten? Ya ora dosa wong kuwi sunah kok. Justru maido wong ra tau trawehan kuwi dosa ngono. Le tuwek barang wis ra tau trawehan blas ya opo ngono kuwi. Nang omah to lek. Lah wis sing maido iki malah dosa, wong ora trawehan ki ora dosa lho. Ora trawehan niku ora dosa, cuma ora entuk apa-apa. Rugi dong. Ngono. Ya Allah, ya Allah. Nuwun sewu, bojo niku disawang tok wae ganjaran kok. Nyawang bojo karo mesem ting lho, ting ping pisani ganjaran lunga haji kok. Mas niki unjukanipun karo mesem ting ganjaran lunga haji. Alhamdulillah, makasih suamiku mesem neting lho ganjaran lunga hajine. Makasih sayang sudah dimasakan, sama-sama suamiku mesem podo-podo mesem ting ganjaran pirang-pirang. Bu, Pak, toko ngomah make sawang-sawangan nggih. Sing ora duwe golek. Oh. Loh, suami istri niku nyawang kok sesama suami istri sawang-sawangan dengan penuh senyuman dan penuh cinta. Maka Allah akan memandang rumah tangga itu dengan penuh rahmat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal alamin. Mula sing rukun. Lho Mbak, rumah tangga ki apa ya rukun terus lho. Ya jenenge rumah tangga iki mesti ana bengkreke. Tapi nek siji dadi geni, siji kudu iso dadi banyu. Aja ora karone dadi geni kabeh mundak kobong. Maju. Ibaratnya gelas nek kena bentik tapi aja nganti pecah. Ngelingo mbiyen ketok apa saiki mau ketok apa kembang mawar kembang ke nongo mawar maneka warna cobane kenongo kelingono kenangan nalikane jaman semono. Ya Allah Pabi kok nek kurang ben ngundang nek sahadro ya Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula rukun niku ndadosaken urip ayam tentrem. Allahumma ukhuwah dijaga, ukhuwah Islamiyah, ukhuwah insaniyah, ukhuwah watoniyah. Ukhuwah Islamiyah wong Islam padha wong Islam aja padha tukaran. Perbedaan adalah sesuatu hal yang wajar. Ngoten lho. Pangapunten nuwun sewu. Selama kiblate padha, Gusti Allah padha, Kanjeng Nabine padha, Quran hadise padha, syahadate padha. Berarti kita ini bersaudara. Yang kedua ukhuwah insaniyah, sesama manusia saling menghormati dan saling menghargai. Ukhuwah watoniyah, Indonesia terdiri dari berbagai macam suku, agama, ras. Indonesia niki merdeka, yang merebut kemerdekaan bukan hanya orang Islam tok, tapi dari semua suku, agama. Maka semuanya berhak hidup aman, nyaman, damai di Indonesia. Maka rukun berdampingan yang baik, bermuamalah yang baik, urusan ibadah lakum dinukum waliyadin. Insyaallah kanthi guyub rukun dadosaken ayam tentrem baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Tak tawadhu qaf qanaah qanaah niku napa niku? Qanaah niku ikhlas. Napa sing dadi takdire Gusti Allah. Hidup niku namung sawang sinawang. Mula gak usah meren-merenan urip niku. Syukuri nikmate dhewe. Durang ala aswalamikum walatang durang ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Kula jenengan sedaya pun diemutaken kali Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
walalabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan. Tapi sampaikan kabar gembira kepada orang sabar. Sinten wong sing sabar? Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika mendapat musibah dia berkata kami milik Allah dan akan kembali datang Gusti. Wong urip niku ora ana sing ora entuk ujian, semuanya dengan ujian dan masalahnya masing-masing. Sawang sinawang tok urip ki kaya godhong suruh, ngertos godhong suruh nggih? Ana sing kasar, ana sing alus, nek digeget padha-padha paite. Ada suatu ketika suami istri niku numpak sepeda ontel. Udan deres akhir ngiyup neng emperan toko. Nalikane ngiyup ana mobil Mercy liwat. Nalikan Mercy Bu duduk jazz. Oh suarane mak jazz ngono. Nalikane mobil Mercy niki liwat sing ngiyup nang emperan toko niki suami istri ngomong grenengan, ya Allah Mas penak ya jebule dadi wong sugih iki Mas numpak mobil empuk mentul-mentul ning udan gak kudanan panas ra panasen ora kaya awake dhewe ya Mas nendi-nendi kesel nek panas-panasen udan kudu ngiyup ya Mas ya ning awak kesel ning kentol bendil lah piye nendi-nendi awake dhewe iki bondo mung anu pit ontel rem E ngerti rem E mboten rem lambe niku lho rem E dadi nek jeglongan ngono aku jenenge rem E. Lah iya rem E. Penak-penak kok enek polisi tidur. Lah kuwi pit ontel rem E. Peneng ngene pinggiran emperan toko, tapi sini jero mobil Mercy, suami istri ya omong-omongan. Ya Allah Dek, nek aku ki oleh ijol nyuwun nggone Gusti Allah. Umpamane aku ora didadekne wong sing sugih tumpakan Mercy ngono aku ora apa-apa Dek. Umpamane aku karo Gusti Allah diparingi nikmat urip ki kok ekonomine ya biasa wis cepet senan koyo lho Dek. Kae nggone emperan toko kalau Dek. Ya Allah, kudu ngiyup nek udan. Aku gak apa-apa Dek, tak nikmati, tak syukuri Dek. Aku ikhlas, aku lilo. Sementing aku karo Gusti Allah ki diparingi sehat, diparingi waras. Jebule seneng jero mobil Mercy mari mulih saka rumah sakit cuci darah mergo gagal ginjal. Makane urip niku sawang sinawang ya Allah. Ngoten lho. Disyukuri nikmati dhewe-dhewe, rasa nyawang nikmate wong liya. Sing dadene urip gak ayem niku mergo sing disawang nikmate wong liya. Urip ki janjane padha ae. Wis to rasa iri, kabeh ki ditedirne karo Gusti Allah. Sugih niku siji jatah loro potongan tenan kuwi. Ngireni wong, gek sing diireni ra mudeng nek diireni. Lah, malah rugi to kanggone sing ngireni. Nggih mboten? Nyawang apa-apa kok mumet ae. Tanggane tuku kalung bingung, tanggane tuku gelang awak meriang. Tanggane tuku motor lambene mecocor, tanggane tuku ali-ali iri, tanggane bangun omah gelisah, tanggane tuku mobil njondil, repot to. Ya Allah, kabeh iki wis jatah lho nuwun sewu. Nggih napa mboten? Nggih. Sugih iki loro potongan, nek tara potongan sugih iki ya piye to? Ya sugih. Gawe ya klambi biasa nek tara potongane sugih ya ketok nglarangi lho. Nggih napa mboten? Nggih, tapi nek ra potongan sugih cepaki roti ngene ra doyan. Bote telo gedang goreng malah dintekne. Piye kuping nek ra kuping potongan sugih nuwun sewu dikeki giwang no malah nyenyeken. Kei peniti no malah garing. Wong ini ra potongan sugih ngono lho ya Allah numpak mobil asenan apik empuk lho lah kok mabuk ae. Lho kene teko lanut pirang kilo to ya Allah. Cendela dibuka cekelan kresek mabuk wis ping 5. Gawanane nendi-nendi fresh care.
Ya Allah, lho numpak mobil asenan ki lho ora betah, ora kuat malah mabukan. Jajal nek numpak mobil buka. Yo warna ndi sarangan numpak apa? Alah mobil bak kuwi lho. Mbok aku melu urunan pira lho yo. Ya Allah ngono iki malah bahagia lho piye. Mbok adem udan to lah yo malah tahes. Loh, tapi nuwun sewu, wong ra patek potongan sugih ngene iki asline malah sregep lho pripun. Lho nggih napa mboten? Nggih duwe gawe teko ya guwas ya sregep mangsane kan ya enak ngono kuwi. Tapi nuwun sewu kadang-kadang sok kerep disepelekno. Lah piye lho kadang-kadang ndelok manten malah ditinggal. Yo jaga omah yo mobile ra sedeng. Ngruwegetno. Ora patek potongan sugih niku sregep ra karo-karuan. Heeh, malah sing napa niku potongan sugih ngono iki wonge ayu kadang-kadang malah rada aras-arasen. Rewang ngono iki kadang-kadang wis gak teko. Teko kari mangan tok wareg mulih. Tapi nek wayahe ndelok manten wis dijak ya kuwi lho piye. Mergo potongane gambar ae. Ya Allah, tapi rasa cilik ati. Kita blok kene modele ya ngono kuwi to. Oh malah nggih. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Wis to, pokoke disyukuri nikmate dhewe-dhewe rasah meri nikmate wong liya. Nggih napa mboten? Padha wae. Besok itu sama-sama ada pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wis kerasa kegeden gengsi sing penting fungsi. Wong iki mengukur keinginan dengan kemampuan. Duwene dhuwit 1 juta kok pengen Avanza. Duit mung 5 jeti pengene mobil Ferrari. Allah, wong nek nuruti kegedean gengsi, akhirnya golek kreditan turut bank. Itu namanya bunuh diri. Wong ki mbok apa kemampuane ngono lho, rasa nekat-nekat nggih napa mboten? Kuwate tuku jam 50.000 rasa geger tuku jam 50 juta. Padha-padha ning gone mriki daerahe pundi? Nderek pundi? Gandu. Pundi? Dalam Karangrejo. Berarti kan cedek gandu. Mergo kelingane panggang ae. Oh, tukang parkir Bu Setu nang kono kuwi. Oh, malah teng mriku. Ya Allah. Nggih, lho nuwun sewu. Lho kuwate tuku jam 50.000 rasa geger teko jam 50 juta. Wis 50.000 karo 50 juta nek padha ning ngene Kararejone ya padha wae lho. Saikimu jam halo. Aku ndelok jam-jamku dhewe kok geger iki ngopo to ya. 10:30 ngono. Lah wong sing 50 juta ya 10:30 ya padha wae. Nggih napa mboten? Kuwate iki tuku TV 14 in rasa geger tuku TV 50 in 14 karo 50 ya padha wae lho. Ya beda Mbak nek 50 in kan gambare gedhe ketok genah. Tapi siarane ya padha wae. Lah nek 14 in nyetel Indosiar sing 50 in ya Indosiar. Purane sing 50 in dangdutan sing 14 in ya dangdutan. Nggih napa mboten? Masa padha-padha Indosiar sing 50 in dangdutan sing 14 in iklan. Kan ya ndak mungkin. Mun aku rene Mbak siarane dangdutan ngene mung iklan, tok ge iklan ngejak kredit. Nek ra ngono utang online kuwi Mbak. Lho, padha-padha nek 14 ki nyetel MNC, sing 50 in nyetel MNC, sing 50 in sinetron, sing 14 in per ya sinetron padha. Nggih napa mboten? Lah nggih. Lho, sing 50 in nyetel ANTV, 14 in yo ANTV. Nek sing 50 in nyetel Bollywood, per sing 14 in ANTV ya padha Bollywood-e. Syarukan ya padha syarukane. Hamko hami si चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हम अकेले हो न जाए दूर तुमसे हो न जाए पास आओ गले से लगा लो पास आओ गले से लगा लो
Wis to, rasa kegeden gengsi sing penting fungsi. Urip niku bergantian, nggih napa mboten? Wis to, kadang wong urip niku kadang seneng, kadang susah, kadang nangis, kadang guyu. Niku sugih melarat rakyat pejabat kabeh melu ngrasakne. Nggih napa mboten? Ngeten niki biasanya ana bakul es, ana bakul bakso. Wayah udan sing laris bakul bakso. Bakul es yo apa yo enek sing tuku, Mbak. Yo enek nek tara dadi rezekine. Tapi nek wayah panas kendang-kendang sing luwih laris niku bakul es. Kadang-kadang bakul bakso ne rapati payu. Lho ngono kuwi. Hidup itu bergantian. Wis syukuri nikmate dhewe. Wong kadang awake dhewe iki bahan napa niku masak ngono ki larang titik wis ngamuke ra umum. Lombok mundane yo ngono ngamuk. Kaya bendina kuwi kaya mundak ae. Wong ya tau medun barang. Nggih napa mboten? Nalikane sing tuku melu ngersula mergo lomboke mundak niku sing nandur lombok melu seneng mergo lomboke regane larang. Nalikane awake dhewe seneng kabeh bumbon-bumbon regane murah, tapi senandur rada susah, rada sedih mergo dituku murah rene ajine. Nggih napa mboten? Mula hidup itu harus toleransi, ngoten disyukuri nikmati Allah. Sabar niku penting. Payung ora iso nerang udan, tapi dengan payung kita bisa melalui hujan. Sabar ora iso ngilangi masalah, tapi dengan sabar kita bisa melalui masalah. Wawu wirai urip kudu tansah ngati niku setengah saka selamat apa meneh nek ora ngati bakale acur becik apa wong urip ning alam donya tinggal tak manuke wis muni. Allah sik to tinggal tata kelawan budi utama yen digagas sing dawa urip mung sedhela bebasane bebasane suwe angon ndoh apa yang apa kok kelopo mergo kelopo wite dhuwur penekane angel urip ki arep nggayuh ridane Allah niku abot mesti ana godhong nggih napa mboten tapi urip dadi kaya dene kelopo ora ninggal babar belas manfaat kagem sedayanipun rugi gedhe angujawa nafsune becik lamun ditimbang nerlupute becik milih dalan sing bener aja mingar yen minger mundak ke waduh warang kono mlumpuk kabeh dateng mriki masyaallah alhamdulillah yen wis kebacut mung denger dadi telat baleni denger ya terima kasih ngati-ngati nawiru manazilakum bisolati wa qiraatil Quran sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Quran ngakuni Islam aja pisan-pisan ninggalake sholat iku kudu dilakoni pokoknya ngakuni Islam wajib nglakoni sholat tangga kula STMJ mbak sholat terus maksiat jalan amar makruf nyambi mungkar tiyang mriki nggih enten ngoten niku lah ngoten niku salate sah napa mboten delok-delok penting salate ra karo maksiat ya panggah sah lah nek syarat sahnya terpenuhi ya panggah sah nggih napa mboten sempenting salate ora karo maksiat jangankan kok sholat karo mendem jangankan kok sholat karo main judi nuwun sewu nek sholat karo mendem karo main judi ya panggah gak sah sholat tuh karo main judi tapi jangankan kok karo mendem sholat karo sarungan wirasah kok sholat lho karo katokan ndak sah
Lho, katokan sik lagi salat. Sarungan dhisik lagi salat. Salat kok karo sarungan. Umek kayak karo katokan. Wiratu makninah lho ya apa. Lho, tapi nuwun sewu tukang maksiat gelem salat alhamdulillah. Rakyat yang sedelok dhek gelem ninggalke maksiate. Nggih napa mboten? Lah tak salate apa ditampa lho, Mbak? Dudu urusane awake dhewe. Kuwi urusane Gusti Allah. Gelem salat tak wis alhamdulillah. Lho dhek tukang maksiat kan berarti ahli neraka lho, Mbak. Kaya sampean ki panitia swarga neraka wae. Swarga neraka iki sing duwe Gusti Allah. Dadi ya terserah Gusti Allah sapa sing dilebokno. Leres napa mboten? Ahli maksiat gelem salat alhamdulillah justru dibombong. Jak salat terus diparingi dukungan lho ngono, jangan dijatuhkan aja diceklekne atine. Nggih napa mboten? Dongakno mawon muga-muga salate istiqomah maksiate ndang ditinggalake. Allahumma amin Allahumma. Jangan mudah memandang dan menilai buruk ibadahnya orang lain. Hati itu yang membolak-balikkan Gusti Allah. Saiki ahli maksiat mengko dadi ahli wong ahli ibadat. Saiki ahli ibadat mengko ternyata dadi wong ahli maksiat. Lho, hati itu yang membolak-balikkan Allah. Kathah ngoten niku, nggih napa mboten? Lah nggih. Lah salat iki budaya kan berjamaah. Enten masjid aja sampai banter sepekere tok, masjide godhong magrong-magrong, muwening jelegerane adane banter terjos. Allahu akbar Allahu akbar. Jamaah sak larek-renek kan gregetno ngoten niku. Desa mriki monggo ana masjid megah, musala ayo semarak anggone jamaah niki lambang kerukunan. Insyaallah kok masjid musala semarak jamaah barokna haulah berkah sekelilingnya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Laki-laki terutama wajibnya jamaah dateng ini masjid, nggih Pak nggih. Kalau perempuan itu masjidnya di rumah. Tapi nek sholat jamaah nang masjid niku nggih langkung sae. Tapi seandainya kula tak milih nang omah mawon, Mbak, tapi aku ki jane ya pengen jamaah. Sing kakung jamaah tetep ning gone masjid. Begitu sampai rumah kalau istrinya mengendaki, Mas, aku mbok imamono, aku pengen jamaah, maka si laki-laki suaminya boleh mengimami sholatnya istri, boleh mengulang sholatnya, tapi sing wajib kudu ning gone masjid untuk berjamaah. Nang omah gak apa-apa wong putri, tapi nang masjid kan langkung sae jamaah. Wong arisan wae jamaah kok. Ghibah wae jamaah kok, mosok salat ra jamaah, rugi dong. Nek bapak-bapak wajibnya nang masjid. Kaki melangkah langkah pertama diangkat derajatnya kalian Gusti Allah. Langkah berikutnya gugur dosa kecil dening Gusti Allah. Pahalanya 37 derajat. Perbandingan antara derajat satu dengan derajat lain 500 tahun ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun dunia. Nek ora jamaah Eman, nek saged diajeki jamaah sing akeh, raketang sedina sewengi ping 3, magrib, ngisak, subuh, kan lumayan, nggih napa mboten? Mriki kadang tapi biasane iki magrib akeh, ngisak rada suda, subuh kadang-kadang kari wong ngenes. Mriki nggih ngoten niku. Padha wae jebule. Subuh ki rakaat paling titik tapi ganjarane paling kathah. Soalnya paling abot dilakoni. Mula subuh jamaah. Wong gelem subuh salat jamaah niku ganjarane padha karo ngibadah sewengi utuh. Padahal awake dhewe iki ngibadah sewengi utuh niku ora abot. Nggih napa mboten? Mula subuh jamaah niku ijole ganjarane ngibadah sewengi utuh. Kan mening nggih napa mboten? Ganjaran paling akeh kamu kok rakaate paling saiki soalnya paling abot. Mula nuwun sewu kali Gusti Allah lek nggugah ki alarm ya paling akeh nek subuh niku. Enjing-enjing jenengan titeni subuh rong manjing kewan rak wis do padha tangi kabeh. Nggih mboten? Oh, pitik tangi wiridan. Astagfirullah. Pitik tangi, manuk tangi. Manuk melu wiridan. Lam yalit walam yulat. Terkukune yo jawab kulhu. Sapi yo melu nyauri Allah. Wedhus yo melu jawab melek. Sapa muni persis wedhus mulu.
bebeke yo melu jawab melek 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 melek. Banyak yo nyaut, wenak. Wenak. Krungumu wae kaya ngak ngak ngak. Asline punine kaya enak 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 enak. Sing subuh jamaah uripe enak. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya menjelang akhir tahun menghadapi tahun baru Masehi. Muga-muga kula panjenengan sedaya niki saya tambah sae, ningkat iman takwanipun maring ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, saya tambah rukune, muga-muga saya tambah ayeme. Amin Allahumma. Putrane dididik kanthi sae, titipaken dhateng para ustadz ustadzah, para alim ulama, para kiai, dhateng madrasah, diniyah, TPT, syukur pondok pesantren ben dadi bocah sing pinter lan bener, uripe ben ora keblinger. Allahumma dados tiyang sepuh muga-muga ya uga saged dados tiyang sepuh ingkang sholih lan sholihah, kersane saged dicontoh kali anak kula lan panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Ojo sampai ninggalake salat. Orang tua tiyang sepuh niku apa maneh pengen turunane sedaya salat niku wong tuane kudu gelem nyontoni salat. Bagaimana anak turun kula jenengan bakalan salat kalau sebagai orang tuanya saja mboten purun nyontoni salat. Kalau anak laki-laki tidak sholat, bagaimana dia akan menjadi pemimpin bagi rumah tangganya? Kalau seorang perempuan tidak sholat, bagaimana nanti dia akan memimpin dan membimbing anak-anaknya? Kalau anak-anak tidak mau sholat, maka celaka dan nerakalah bagi orang tuanya. Maka kerjasama sing apik dalam kehidupan rumah tangga. Sholat ojo nganti ditinggal. Ibadah manembah maring Allah, ibadah ritual, moral dan juga sosial. Maksiat disingkiri, muga-muga selamat dunya ngantos dumugi ning swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Kararejo mugi-mugi ayam tentrem gemari pahloh jinawi tulus kang sarwati nandur murah kang sarwati nuku baldatun thayyibatun warabun ghafur. Kersanipun barokah ditutup sesarengan kanthi waosan doa. Mboten Mbah Yai mawon takmir langsung karisma ngoten. Oke. Hah? Borongan. Mboten. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astir ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibr ummata sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi abaina. Allahumma barik lana fi ummahatina. Allahumma ighfirna bihalalika na haramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Allahumma rizqna ziyarata baitikal mu'adzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsanil hal. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbi habli minas sholihin ya Allah. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjaha. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Istajib du'ana ya Allah, istajib du'ana ya Allah, istajib du'ana ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Rabbika nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Menawi wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan sedaya kladuk kirang duka kirang trapsila nyuwun ageng ngisi samudra pangaksami namung donga dinonga mugi-mugi manggih rahayu wilujeng ngatus dumugi dalemipun piyambak-piyambak matur suwun keluarga besar sedaya masyarakat Karangrejo khususipun jamaah Masjid Baitut Thayyibin matur nuwun ingkang kathah segenap panitia undanganipun sound systemnya shootingnya laskar pemburu FYP matur suwun sedaya ya rawuhipun mugi-mugi tambah barokah. Terima kasih grup sholawat Semar Kalimosodo mugi-mugi tambah sukses tambah barokahipun. Pangapunten sedaya kalepatan kawula akhiri cekap semanten ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.